Ora gak, Bro. Apakah ada yang mengidam, Bro, seperti ini? Ki bakal yo ketak encek iki. Ading iki mung encek kulit-kulite. Oh, ngene. Iki lur, atine. Ya ki deen no. Mundur didik. Lah. Ki perlu dijajan. Hei, lama, Bro. Ngelem kursi, saking kreatif iki kenapa kok ngono? Yo cek e gawe. Niki lapo kursi niki? Pertahanan. Bisa ada nam biuk. Oke, guys, tutorial ngelem. Ngene dulu. Wis rutuh iki lho. Apa po titik? Ah, ngene. Nah, buru-buru dulu. Buru-buru. Iki tak buru-buru nih. Iki kayak ono lem. Wes ono ta? Ono. Sing dober barang iki lho. Sik tak ngene lho. Iki. Wes iki, kalian yuk. Gak popo no. Apik gemoti. Wo, ono apa nih? Tak wes, ayo. Ayo, guys. Iki guys. Iki guys, saking kreatifnya dengklek cukek menerima jasa pengeliman. Wis yo aman do. Ampuh iki. Ampuh. Wong kreatif yo ngene iki. Ayo. Ngene do. Ah. Dilem. Duru-duru, guys. Ah. Ini barang, wis iman. Wis aman. Diwuri-wuri guys, iki saking kreatif iki. Iki bangsa Indonesia iki gak butuh kursi pedot siap. Wis aman iku. Aman iki. Aman iki guys. Apakah ada yang seperti kita kalau kursinya juga dilem? Wis aman. Nah. Pembukaan, Bro, pembukaan. Musiknya di indikno Mas. Pembukaan, musiknya di indikno. Nah, ini pembukaan. Halo. Ini, pirang no ya. Assalamualaikum warahmatullahi. Selamat datang di channel Mas Aim. Ayo. Waalaikumsalam. Juga, assalamualaikum. Salam perlu dijawab. Yo, siap. Mana ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Mas Aim. Assalamualaikum. Enggak, ngono mang, opening enggak aku mau. Lah yo. Opening, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channelnya Mas Aim. Wah. Ki mari ki lapo? Ibu. Ayo golek pencet dulu. Wis sak pencet anak kok. Ono ta? Iku no, iku siji loro telu iki pencet kabeh, Bro. Adine iki kegiatan siang awan-awan. Ngerujak pencet, Bro. Tapi iki aja ngerujak sembulek, Bro. Aku arep nek jaman pian awan dhewe. Oh, rujak kopi yo. Heeh, nek mantai, Bro ya. Kan iku ono botol. Terus rujak iki ada botol dikai uyah mbek gula kaya lombok. Tiga opi ya. Asik kayak awan-awan. Cek puyeng. Oh ya. Oke. Ki langsung golek iki. Ki sik tak gambare sik iki. Sing dicolong mbok ndi iki? Oke, Bro. Nah, oke. Ki wis gak apa-apa. Tongkat Cino siap. Mbok, ini golek ndi iki? Iku ana pencet, iki pencet, iki ya pencet. Ndi? Iki jak gedang e. Iku ana gedang roboh. Iki piye iki golek sing ndi iki? Sing enak no. Iku kuning ana sing kuning kok ndukur iki. Ndak teka, ndukur iki. Piye? Sing ndi? Golek sing anu. Sing nang kono ya? Lagi bro iki berburu pencet iki sik golek pencet iki. Nah, iki merupakan alas jati, alas purwo. Ono ndu, iki gamelan duwe iki. Jenenge maling awak dhewe. Kebun gue. Heh? Kebun kita milik bersama. Oh, ngono, kebun kita ya. Kebun kita. Meskipun di wilayah kita. Kene kuwi ndi? Kindu ono sing sampe dirubungan iki. Dirubungan iki. Iki, guys. Lha ndi dirubungan ndu? Cim gak pisan iki.
bosok ini gak apa-apa kak itu iya bosok si coba lagi kan dul dul ini guys mateng sih bro tuh oh, mateng jomok sih tuh gadung sih tuh no sitok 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 iya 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 ndukur ki lho gak ketok oh iki lho iya heeh lagi brae seora kudu konsentrasi ngawur lho bisa grek mendisar ngono kuwi lho. Ah, seret, do. Ya tak kak bro. Walah. Perlu ni. Ini loh, ini loh, ini loh. Ini loh, ini loh. Kacau nak, kacau nak, kacau nak. Kilo, kilo, kilo kena. Do. Aku salah sasaran piye to ki? Nanti mang. Iku. Mu iki? Iya iku. Iki break, iki wis oleh. Iki wis oleh. Ah, ayo. Kamera ning ngene, Bro. Diadep ngono, Bro. Bisa ora bocor. Heeh. Lah, ngono. Oke. Iki mau wis mari berburu ne. Iku dalane nang ndi iki? Yo mrene kuwi. Ini apa? Ini lo, cek kan kata kata ya? Lah, no, no, oke. Jadi saya yuk, no. Kata hutan nih kok, bro? Hutan? Ya, aku menemukan sesuatu, bro. Ini simul apa, aman. Iki nang ndi iki? Ngrusak iki. Iki. Markas. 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 Dibalik no. Asik. Ngene cek kayak ngeplok nang ndi. Iki guys wis oleh iki guys. Apa nang kono? Di sore kono. Cek kata alami. Kurang sadu. Nggih. Yeah. Ah. Oke, okay, bro. Golek gon sik. Tutul. Lah, ngene brai. Piye iki? Andre nang kene ya? Kena ya. Lah, ngene iki apik, Bro. Ini apik iki, apik iki, apik. Oke, Bro, tak ngeset. Ki wis ana apa iki? Ki sudah oh, ada oh. Lombok, ki uyah gula. Lah iki kok rencananya dioplok nang kono. Ya. Nah, ya ande persiapan sik endo ya, oke? Persiapan sik, Bro. Sik tak dekake tripod mari ngene ya, oke? Wis siap. Siap. Siap no. Sik, Bro. Ki tak dekake tripod. Kayak tripod dulu. Ini apa ini? Nah, ini apik ini. Ngoi. Ini apik. Nah, ini bro. Ini kue apik ini. Apik ini gitu. Apik. Lah. Oke, wes ayo langsung disikat ae. Oke, pertama-tama cepak no adae. Ah. Ki andewe nggae sing iki. Nggae sing kuwi ya. Ini ah. Korban lho. Heeh. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa kok sambil diirisi. Lah, dan nih, Bro. Piye? Lanjut ora? Lanjut. Tapi awak dhewe meneng ya. Awak menghormati adzan ya. Ki ambek digarap. Ki ambek dirisi, Bro. Gak penak ya, Bro. Saru. Pateni sik ya. Pateni sik ae, adzan. A few moments later. Nah,
Wes sing ndu. Wes aman iki. Aman iki, aman. Lanjut. Lanjut, Bray, lanjut. Gak apa-apa wis mari kok iki. Sing masjid wis mari, Bray. Lanjut. Diri sih lombok jok lali diri sih. Ini awan debian, ini mulai sekolah ini udah biasa nih ya. Kita kan gak tau ini gandu. Hampir setiap hari. Nek anu ya. Dino ini ki. Tapi nyolong ya pencet ya. Nyolong itu. Tunggu nih uang, tunggu nih. Nyolong pencet tunggu nih uang. Loh, nyolong pencet tunggu nih. Ah, itu sih bener. Ini bakat ngoceki pencet nyemurga-murga nyolong. Oh berarti kan maling. Maling bisa jadi. Tapi cekel maling orang tahu kan ya? Orang tahu kecekel kan orang tahu? Orang tahu. Oh berarti maling profesional ya? Profesional. Sing tahu kok calongnya apa ya? Tebu. Iki kok melbukenya piye no? Gak syarat. Oh ngono ya? Masuk gak ambon-ambon. Ambon-ambon ambon tae kena ya? Ini kayak enak ambek mantai, ini kayak bro. Ini kayak enak ambek mantai. Makanya, sedulurku semuanya subscribe. Nama Dewi cek isok mantai ambek mencet ini kayak. Masuk ora? Masuk. Masuk bro. Oke masih. Oke masih. Siap diri-siri. Siap. Hancurkan masih. Ini nih kilo. Hasilnya. Anjakan. Bilur. Elek apa api? Kategori manis apa? Enggak. Ini nah. Mantan-mantan maling pencet, maling tebu, maling. Tapi kan gak tau maling bojone tau nggo. Ah, bahaya iku. Gendeng iku. Gendeng iku. Wis ayo no sikat no. Sikat. Yo i. Ini iki sing paling akeh nganu lho. Sing paling akeh ngene iki gulone ya kudune ya. Heh. Gulone akeh apa ora? Kabeh no. No. Oh, enak suarane gulon lho. Kok suaranya tipis-tipis piye iki? Tuwi wis gak apa-apa Mas. Apakah ada yang mengidam, Bro, seperti ini? Ki bakal yo ngetak encek iki. Dingki kok mangan sak kulit-kulite. Wani ora mangan sak kulit-kulite? Wani no. Wani biasanya malah kulite tangko sing kok cakote. Hmm. Kulit rambak maksudnya. Nanggon mau nonton tegak Bro ngene iki, Bro. Tadi rujakan ngene iki. Kena ande iki rujakan ngene terus nek mari beduk ya Mbak Buti kaspine tanggane bro terus dibakar nang kene diler ngono ya. Iya. Iya. Berhubung nang kene durung ono kaspe. Lho, biyen kaspe tok, kaspine mbahku dicolong. Aku sing nyolong. Gane mbahku dhewe tak colong. Dadi gowo puk ya kowe. Digeblek ya. Heh? Digeblek. Ya iya no. Dilok-lokno ae. Kaspe gurung wayahe ngono bro. Ada yang pernah mengalami seperti saya? Bisa kalian tulis di kolom komentar. Pokoknya biyen iki nek bar sekolah MI ngono mulih, Bro. Wis mesti ana kegiatan ngene-ngene iki. Nek wae tebu, nek wae ngene nyolong pencet, nek wae juwet nyolong juwet. Nah, ndewe-ndewe ya wis isin dene saiki kete nyolong. Kok gak nyolong bojone tau, Bro? Ya iya. Piye, komenan iki? Jenengmu sapa no jenenge? Jenenge perkenalkan penonton biar tahu. Nama saya siapa Mas Bro? Ya Bono jenengmu sapa? Gandu. Bisa dipanggil Gandu. Dene nek anu Gandu. Iki rencanaku video-videone bakal duet ambek Gandu. Piye Du, masuk? Masuk. Gandu. Lah kok iso disebut Gandu ngono biyen sejarah piye? Jeneng wah kurang paham. Jero ya? Jero. Jero ya? Padahal jenenge duduk gandu. KTP ini. KTP ini jenenge Kates. Eh. Wah, sak pelok-pelok guys. Piye ngene iki? Yo sik jek kabeh nono. Sik. Kites rasa. Lagi. Enak ora? Rasa pencit. Yang ini pencet sing jaman biyen awak dhewe anu. Oke, taburkan uyah dan gula. Secukupnya. Nek menaburkan ning ngene, Bro.
Jadi kesan itu kayak nang kape. Lalu taburkan uyah. Lalu jangan lupa uyah ya. Atau garam. Uyah kakek yang mentem gini. Nah. Kadek banyu dong ini kyo. Udah usah. Karena pencit itu mengandung vitamin. Banyu. Nek wis ngene bro, ditutup. Nek biasane awake dhewe iki gawe nganu, botol aqua gede iki lho. Nah, iku terus dipliek. Apa bahasane? Dibuka. Kan nek dibuka titik e piye? Nek buka titik apa bahasane? Bahasa Indonesia ini sing angel. Angel. Nek bahasa Jawane apa? Dipliek. Yo, didungani sik. Awahuma jungker bolak-balik rasanya jadi enak. Kurang cepet no. Oh ngene. Baju cek ini merasakan no. Dirimu cek merasakan. Doang. Nah, cek merasakan. Ampuni lombok. Nyawang nih. Tapi lombok gak nyengit kan lombok. Buat bos lombok komentar bos lombok. Oke, kita unboxing. Kotak misterius. Kurung. Kurung sampai metu banyune lho. Kurung. Kurung. Cek ono. Apa kurang ini, Guys? Wes sampai metu banyune akeh, deh. Oke. Nek metu banyune akeh berarti gulane akeh. Apa kurang ya awake dhewe gulane? Dibuka, dibuka, dibuka. Piye? Diambo. Lah. Wah. Ambone, Bro. Wah, wis akeh banyune ya. Wis kelomo. Iya, nek coba, kalau... coba diincipkan. Tutunop, tutunop pemirsa, Bro. Tutunop pemirsa. Idak no, idak no. Nah. Ini ki lur, saat ini. Ya ki deno, mundur didik, mundur didik. Nah. Lah. Ki perlu dijajal. Ya mundur dirimu no. Mundur nek jajal. Nah. Ini. Kurang legi, Mas. Kurang legi, Mas ya. Iki jek kasih. Nek kasihin biasanya tanda nih. Nek menurut wong kene? Menurut wong kene iku nek kasihin apa lho? Ndak iya ucapkan. Apa? Kudura. Kepindang rabi. Oh, kan kepindang rabi ya? Enggak. Oh, kan gak pindang rabi. Cek. Oh. Hop. Dikop yuk mana, Bro? Iki biasanya sampai banyune muak ya. Biasanya ngene iki nyolong anune mae barang. Apa iku nek ngarani? Gula nih dikopiak-kopiak lagi bro, ini Mas Gandik ya bakal ikut masang kan, apa pelaponnya siapa? Mak Damis anak awak dia mak bro mak ini ngomong lek gak apa-apa, awak dia mak Damis gak apa-apa lah nganggep mak ya gak apa-apa, inspirasi soalnya. Kau nak YouTuber? Agak terpendam ni, lek ngacak-ngacak ini. Ajak ngomong ni. Kau nak YouTuber ngono siapa tu? Sing, ano? Inspirasimu? Mas Bre. Siapa? Kau nak YouTuber siapa kira-kira? Sing kok sewa nengin dalam per YouTuber lo? Banyak ni sampai kau melocor guys ni. Siapa kok kau arpe? Mu? Ini kok enak ni? Ini kok enak ni guys? Lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wis mendingan lho. Piye? Dik kasihin lur. Tapi enggak apa-apa. Iki wis mantap. Gak pedes ya? Enggak. Iki banyune sake iki lho. Nek biyen iku mari ngentekno ngene. Heeh, lha apa? Banyune baru diombe. Wani? Wani. Oke. Ah, dipres dong. Rasane brae. Ana kecute, ana manise, ana asine, ana campur aduk. Heeh. Asin kecut legi. Pokok hanok pahit ya? Hanok pahit. Hanok pahit. Mek pahit, mek rasa cintamu bian pahit. Enggak. Kan tau mengalami pahitnya cinta?
Tahu no? Tahu. Arek ndi kuwi? Hiduplah. Yang begitulah cinta. Bagi sing mencintai Mas Gandu bisa langsung komentar di bawah. Gua tak kei nomor ya. Asli gas iki anak gas pedes, guys. Ini ana andawer malah seru iki, Bro. Ana andawer malah seru iki. Kadik ngombe ya? Kadik ngombe. Mampu ora? Tak mampu. Kedampe ngombe. Harus ada ngombe. Galon no jomo. Galon no jomo. Oke, bye. Sambil mengambil galon, kita tunggu. Lombok telu ini, pedes ya? Pedes no. Nah, ini galonnya lho. Apa? Ada gelas apa lah? Kan gelem nang locor, kayak sapi. Ya adek no. Nek boto, ngombe. Iki nubulak warung mangan iki. Iki warung nubulak warung mangan. Iki kategorine sing ndok cek ijo iki ya. Pencite kan sing tuwek. Barang ana sing tuwek bosok. Bang edes bro, kenceng lombok ya. Pedes guys. Benakmu sekolah nang Indo M Indo TK yo, gak adek. Ngalah nublek rek. Adek TK barang. Adek. Podo berarti. Kau ini kejutan, Bray. Apa yang daerahmu ya gelap udan ini? Ki? Jombang udan aja? Ini udan kan? Udan, udan angin. Udan angin, udan terus, Bro. Bensore mesti udan. Ini ngobong melinjo. Melinjo? Apa jobong? Bakar. Iya. Yeah. Anak minjo nang ngono, guys. Ini kan pasang. Oh, enggak, Bos. Pasang minjo. Oh, ngono, dipasangi apa? Sampai walang. Walang. Kan wis tau mangan walang apa, Gurung? Aku lek perkewane ora tau. Bedas. Sing umum-umum. Oh, bedos. Termasuk kecing bro rasanya. Ki tangan pliket kabeh. Disisakan buat Pak Pen. Ya. Pen engko ya kepengin nerusno. Apa wedes iki soalnya? Karek titik sih, Bray. Iya, Mas. Tak mampu. Cukup. Kecut, Mas. Wes ae kalau sing e. Oke. Okay. Coba nang ngene no. Cek nang anu, cek nang api. Sambil aku tak ngombe sik. Ya budi. Ya diangkat. Nah, ngene ya. Oke no, dijomok, jomok. Pateni sik, pateni sik. Lah, iki wis mari oleh mangan-mangan oleh ngonten piye ndu? Menurutmu iki masuk? Masuk. Gawa no? Gak mampu mas ya? Gak mampu bro, ini memang soalnya kayaknya kakean no? Kurang wongnya kakean? Kakean kurang wongnya. Adine wis kayak gini guys, keseruannya barangkali kok dirimu ada no
ide-ide bisa komentar. Oke. Ya, bisa komentar. Awak dewe siap? Siap. Eksekusi? Siap ya? Siap. Barangkali dirimu ingin apa nek ngarani keseruan-keseruan lagi bisa komentar di bawah. Kayak awak dewe berdua iki cocok ya apa? Nek perlu tak tambahin maneh engko areke. Arek-arek bengkel ya. Oke bro, wis pokoknya terima kasih. Kalian adalah saudara saya ingin kalian bisa bantu kita dengan cara subscribe, biar kita bisa membantu yang lainnya juga bro. Oke wis pokoknya terima kasih untuk semuanya, untuk dulur-dulurku, sukses selalu. Wis pokoknya jangan lupa subscribe, komen, dan like. Terima kasih, bye-bye, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. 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 Oke.